Nggih. Gagangnya kecenderungan lurus tegak nggih. Dan apa ya, tidak terlalu besar yang ada di atasnya. Sementara kalau Solo itu bendol gitu ya, dhuwure bendol ngoten. Bendol terus kangge gagang niku nggih gagangi ladrang napa gagangi gayam niku sami mawon. Artinya Jogja ladrang juga bisa untuk gagangi Jogja gayaman. Begitu juga sebaliknya untuk Solo. Nggih. Cobi ini tadi panjenengan pirsani ini yang Jogja nggih, ini yang Solo nggih. Nggih. Sudah seperti itu ya. Ini panjenengan coba pirsani dari alam lambung nggih. Ini bentuk daun dari rangkane. Kalau ini sering ini yang ini dulu Mas. Yang Jogja ini sering disebut godong randu atau godong telo. Coba ini penjahit pirsani perhatikan ini aja. Ini saya tidak merebut dalamnya aja. Artinya bentuk kerisnya ke dalam. Nah ini saya hanya dari sisi waroko saja yang langsung ke satu mata. Ya. Terus kemudian ini yang Solo ya. Ini godong pring ini namanya. Gitu beda loh. Nah ini nanti penjelasan gue memudahkan penjelasan nanti mengidentifikasikan karena faktanya sampai hari ini kados dinten menika tasih kathah kadang juru rias ingkang dereng leres ngetrepaken dhuwur tumrap busananipun. Kula tasih asring ningali kadang juru paes nyandhangaken dhuwung dhateng Manggoliyuda napa bapakipun manten. Mereka monggo busanane Solo sing dipendhet dhuwunge Jogjan. Nah, barang kula suwene pirsa lha napa kok jenengan ngademen niku. Lagi kula gadahi niku ya Pak. Lho, jenengan keng napa nek tumbas boten ngarani sing gagrek Solo napa sing gagrek Jogja. Kula ming titip kula sak diparingi ini lha niku sing kleru teng mriku niku. Kados Pak Agus kula wau ngendika nek ngagem blangkone napa kudu dijumbuhaken tegese boten namung blangko nanging kelebet busana sanesipun. Bes kabeh kelebet nyamping menika ingkang kaitanipun kalian wiron ingkang kedah lerengipun dipun tingalaken napa ingkang dipun tilep menika ingkang bentenaken menawi selop sami Jogja Solo sami nggih cetha menika nggih kelebet menika kula mau dumugi dateng menapa menika pendokipun menawi Surakarta menika dumugi ngandhap menika meh boten ketinggal runcing sanget. Nanging menawi Ngayogjan menika cetha sanget runcingipun. Nggih. Menika ugi tumrapipun gagrek Yogyakarta Gayaman. Gayamanipun menika nggih. Ketinggalipun sami nggih, sami bunteke ngoten iki jebule kaya bedane adoh banget. Antawisipun Jogja kaliyan Solo. Cobi panjenengan pirsani nggih. Menawi dipun tingali nganunipun gagangipun menika sami kalian ingkang kagunganipun ingkang ladrangan. Waton Solo nggih gagange saged dipun tukar. Mekaten ugi ingkang Jogja. Lajeng wonten menika wonten rangkanipun menika ingkang bentenaken cobi panjenengan pirsani. Nggih. Cara gampangane kula nggih niki mangke mboten kalian Pak Agus benten malih kalian Pak Gio benten malih. Dari sini datar nggih. Dumugi mriki niki lajeng nyantik ngoten niku. Nggih. Set. Nyantik benten menawi kayojaan. Lurus nyantikipun boten patoso namung lajeng mandhapipun niku boten nyudut. Iki bunder niki. Nggih, tumpul nggih. Nek pun kersane saking mriki sami mawon. Nggih. Artinya gayaman Jogja, Galaman Solo wis padha-padha gayaman tetep enten mandhanipun nggih. Mekaten ugi ingkang ladrangan utawi ingkang beranggah. Menawi ladrangan menika tumrapipun gaya Surakarta. Menawi gaya Yogyakarta limrahipun mastani menika wujude nggih ladrangan ten ing limrahipun dipun sebut beranggah. Ingkang menika kula ingkang menika conto. Nggih.
ornamen sanesipun sami mawi wonten mendak lajeng mangke mawi wonten ingkang agem selut boten wonten ingkang agem selut ya. Selut lan sapanunggalanipun menika sami. Menika ornamen. Cekap. Sampun cetha sedaya nggih.